Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Sedanten ingkang kula hormati, pun mugi-mugi dados tiyang terhormat sedanten nggih. Wonten Mas Agus, wonten Kiai Maksum, wonten Kiai Sonon, wonten sedanten Mas Fatur Rahman, sedanten Mas Ardian, sedanten Mas Khalid. Kula tak cerita tentang kata masjid ya. Terus kata masjid niku dari kata sajada yasjudu sujudan wa masjidan. Dados nak musola diarani masjid niku nggih angsal. Mergi musola iku maknane nggon salat, masjid itu maknane nggon sujud. Terus kemudian wonten perkembangan kultur budaya. Nak sing dienggo Jumatan niku diarani masjid napa? Jamek. Nak sing ora dienggo Jumatan niku teng daerah Kudus tetep diarani masjid. Mergi kangge kersane sing iktikaf niku diitung iktikaf teng pundi? Masjid. Ning niku nggih plus minus. Plus niku sing teng musala niku nak iktikaf saged. Minus niku nak sing haid napa sing junub niku ora direpot. Mergi pun diberi ketentuan napa? Masjid. Niku nak masjid dengan makna fikih. Tapi sebetulnya ndak se-ekstrim itu ya. Riyen Rasulullah SAW nanti ngendikan di antara khase umatku niku ju'ilat lanal ardu kulluha napa masjidan ya, napa ju'ilat lanal ardu kulluha masjidan. Jadi di antara ciri khas umatku kabeh bumine Allah niku layak dadi napa? Terus riyen niku mate Nabi Musa niku nak badhe Jumatan atau badhe salat itu harus dibentuk bangunan. Nah umat Kanjeng Nabi barokah ya ning alas ya salat ning alas, ning kebon ya salat ning kebon. Mulane gerakno jamaah ning Indonesia ku kangelan mergo kadung tau ngaji. Jadi kadang ngaji ku ya rada nggo musibah. Kayak Mas Khalid yang ngerti nak jamaah sunat terus rapati jamaah. Jadi ilmu kadang bawa musibah ya perkara ini. Enggak riyen wonten santri salat terus qobliyah ba'diyah angger bengi tahajud bareng mondok ngerti nek iku sunat langsung ora. Jadi kadang ilmu itu ya ribet. Ini mun pas nih Mas Agus ngurusi dunya, nih Khalid juga ngurusi nopo. Terus ini kan duete kan sing sitok sugih, sing sitok alim. Sakjane kudune ya. Sakjane. Jane kan ngoten. Terus tenggene daerah kula niku anggere ana daerah pondok mesti ana sing alim alama, ana sing wali. Jadi sing alim mulang fikih, sing wali bagian donga. Mergo nek wali mulang fikih ya rada ribet. Fikih kadang ya ribet. Mergi fikih niku mboten ribet sepundi niki ibu-ibu terutama. Fikih niku nggih mari ribet. Mbah mun niku kadang ya ora setuju mek fikih. Wong lanang ra iso nafkahi bojone, iku bojone iku sing wedok ku nek sing lanang njaluk ora wajib nglayani. Mergo ora iso apa? Ora iso nafkahi. Lah sing lanang yo duwe hak anak ra gelem dikumpuli ora wajib nafkahi. Terus ajaran iku rada transaksional. Lan riyen zaman Mbah Mun Sugeng iku ape rabi apa hitung-hitungan kok Cina perkara. Lah yo ngekeki dhuwit ngenteni gelem apa dikumpuli. Sing wedok males gelem dikumpuli nek dikeki dhuwit. Lha iki bojo ta rondo maksudnya. Maksudnya lah nak bayar bedane apa kan ngono. Rasa diterusno bedane mbek sapa ora usah. Jadi iku fikih sing rondok-rondok masalah. Mulane dawuh Mbah Mun ya fikih Indonesia niku maknane iku sing wedok sugih sing lanang ya rada numpang sithik-sithik ya rada haram sithik-sithik mestine ar-rijalu qawwamuna. Tapi kan masalah iku kan hukume ngono tapi faktane sing wedok sugih sing lanang lara. Dadi hukume sing lanang wajib nafkahi tapi faktane sing wedok sing nafkahi. Lah ngoten niku nggih angsal secara takdir. Jadi salah secara hukum tapi angsal secara takdir.
Ya jenenge wong di rumah ya wajib sopan, wajib nurut. Kadang-kadang sing lanang yang ngepel barang wong jenenge numpang. Nah, masjid di Indonesia itu harus mirip modifikasi fikih Indonesia. Mergi masjid-masjid Indonesia kata sing teng tanah sengketa riyen, tanah gigi, tanah konflik. Tapi jari wali-wali riyen cek konflik, cek gigi bumi wae Allah sing dienggo masjid itu apik ngono. Dadi ora ndok. Kula nu nate teng Korea niki cerita. Niki difeki basul masail ya ora bar. Syaratnya wakaf iku ora muabbad. Muabbad iku permanen. Teng Korea niku masjid itu nyewa. Jadi wonten apartemen tingkat 7 wonten ngisor gereja, engko dhuwure bar, kadang tingkat 3 napa? Masjid. Kadang walian, masjid sik dhuwure gereja, dhuwure bar. Kadang-kadang nek ning masjid yo dangdutan sik. Jadi jare sing Jumatan, meh kowe ora Jumatan Gus, mergo pas penaire ayu. Karena teori tata negara di sana, tata ruang di sana, tanah masyarakat itu nggak boleh jadi masjid. Karena yang boleh jadi masjid harus ruang publik. Jadi kalau gereja jadi masjid boleh, masjid jadi gereja juga boleh. Karena kadung sudah ruang apa? Publik. Tapi kalau sudah ruang masyarakat nggak boleh lagi diodak-adik jadi ruang publik. Jadi akhirnya justru nyewa masjid paling mungkin ya kalau bekas gereja atau bekas bar. Nanti teng bar, Pak. Mboten nate tenan. Khusyuk tenan nih. Khusyuk wonten kalih, siji melarat, nomor loro ada kesempatan, nomor 3 saking wedine pangeran. Nah, sing divisi Allah sing saking wedine pangeran. Wow, bojone nembes tunggal. Saya gak triwa deh asli deh. Jiban mah teng akhirat kula tambahi, Pak. Mangke teng swarga pinten, Pak? Pinten rencana? Kok itu mana lu supaya itu mana pribadi? Tapi boten tunggal. Boten. Stoso cekap. Turun ini gua tang pujian ting langgar-langgarnya 72 bidadari ngoten. Kenapa lihat? Niki punya rencana gadah pinten lho? 72 rencana dari mawon. Oh, sapa mawon. Nggih kula sekani separo, Bang. Separo niki tu loro, maksud mboten separone. Dados kula suwun fikih-fikih yang di Indonesia niku nggih anut fikih Mbah Maimun, Mbah Hasyim. Fikih yang sudah dimodifikasi. Karena kalau pakai fikih permanen, ini misalnya wakaf masjid kudu muabbad. Lah padahal kadang-kadang teng daerah niku ada orang yang masjid itu disilai. Kadang teng tanah gigi, kadang teng tanah sengketa. Terus niku masalah-masalah yang kita kedah bijak. Mergi nak jenengan boten bijak. Niku nggih ribet. Kula nate teng Korea ditangkleti, Gus iki ngisore masjid dhuwure gereja. Padahal al-Islam ya'lu wa la yulaleh. Yo ribet. Ya ya'lu wa la yulaleh iku rak karepe ngono. Kok Mbah Maksum karepe bojone yo akeh, faktane yo sitok iku karepe ngono, tapi faktane iku. Lah faktane iku sing ngisor sing oleh disewa dadi masjid dhuwur wis kadung gereja. Dhuwure nebar. Terus masalah-masalahnya teniki riyen guru-guru kita sampai sanad Wali Songo niku dipermudah. Ke diantara ciri umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam niku ju'ilat lanal ardu kulluha masjidan. Lah niku nggih plus minus wau. Nek resmi mbok arani masjid niku tiyang junub, tiyang khed niku mboten angsal suwi-suwi. Tapi nek sakniki ora dilonggar, mergo sakniki niku khofat riyen kan in khofat talwisahu. Jadi potensi masjid itu kena darah khed. Sakniki jog wonten napa yes pokoke sing luwih canggih niku relatif ringan sakniki hukum. Iki lho tak cerita masjid. Terus nomor 3 niku ora usah masjid itu kepengin maju. Kemudian pengurusnya kok Mas Fatur, Mas Khalid itu biasa ora usah maju nemen-nemen. Ke masjid itu nak kemajuan niku sakake masyarakat. Kuatah daerah masjid itu maju, tahajud wajib. Nanti uang ora kober ning omah. Jadi apa-apa nak kesemangatan itu ya ribet. Pergi cara fikih. Cek fikih termas cek sarang sami. Ada ibadah yang dari awal gak sunat jamaah. Termasuk tahajud. Niku kata-kata ulama tradisi ini mboten apa? Jamaah. Meskipun boleh jamaah. Meskipun boleh
Karena hubungan mbek Allah itu kadang butuh privat. Sampean lagi nenengan mbek bojo itu bojomu makmum iku yo mangkel. Wong kok anut wong sing mangkelno. Jadi apa ngamini iku semua mangkel. Apa meneh kadang sing lanang lah ya lagi mangkel, ya Allah beri rezeki istri yang gak rewel. Sing itu amin. Pas muni amin kategori dia dekne rewel kan Allah harus nyiapkan penggantinya. Sing itu yang ngono donga ya Allah carikan suami sing mboten kados ngeten iki. Ribet-ribet. Terus ada wilayah-wilayah yang memang sebaiknya kita itu tidak bareng-bareng supaya orang bisa matur ning Allah privasi masing sehingga tidak semua ibadah itu disunatkan Allah jamaah. Riyen niku wonten sahabat saking sregepe salat, nek nang masjid salat apa dindakno nang masjid. Nabi ge duka. La taj'alu buyutakum kuburon. Ya omamu coba dadekno kuburan. Kok kata tiyang rapati ngaji nang masjid salat qobliyah ba'diyah, teko lagi mlebu omah, kopi ku dibu. Bariku muangan tuwa nduk mergo kuweselen ibadah ning pundi? Masjid. Nah kopi niku digawe ngamuk. Dadi bar kok masjid bawaane ngamuk. Tapi andaikan dia punya jatah sholat di rumah, anak istrinya akan mengenang. Bapak itu kalau habis pergi pasti sholat. Sehingga anak istri mengenang kita adalah menjadikan sholat sebagai orientasi. Makanya Nabi kalau mau tindak ya sholat, rawuh ya di rumah ya sholat. Sehingga orang itu, sehingga kenangannya Sayyidah Aisyah, kenangan keluarga Nabi itu ya ahli sholat. Nah sampean karena sholat ini masjid bojomu ora tau roh mulai takok sarapan tau ngopi bojomu roh ya bojoku ahli ngopi mbek ahli ngamuk. Padahal nang masjid wegepe ra karuan. Usuk ra karuan. Jadi masjid itu ya ora usah rame nemen-nemen ya biasa wae. Sedengane. Sakake pengurusnya sing potongane ora libat. Kan ya sakake maksudnya itu. Terus ibadah itu biasa mawon tapi sing luar biasa. Ya tadi terus Nabi ini dia duka nak ana wong sing kebaikane dintentekno nang masjid sampai ngendikan la taj'alu buyutakum kuburan. Nabi Musa nggih kena wahyu napa Musa kowe mbek Harun gawe omah waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus shalah. Omahmu yo dadekno masjid, dadekno kiblat. Mulane riyen teng sejarah-sejarah Nabi salat sunat teng masjid nggih jarang. Mulanya agar Nabi sholat dahulu riwayatnya itu Sayyidah Aisyah, Sayyidah Hafsah, Sayyidah karena sholatnya di rumah. Sholat di rumah itu top tenan. Sampai nang ngaraiso. Nabi bojo paling ayu nomu Aisyah. Niku Nabi sholat itu dibito turu ning ngarepe. Turu ning ngarepe Nabi tetep sholat, ngetes. Sampean kan tahajud beda anak bojo ngamuk. Mergo ora ada kegiatan terus tahajud. Sekali mesra wis ora tahajud. Mulane Allah gawe ra mesra iku ben tahajud. Dadi ya apik ngono kan. Niku nak Nabi niku mboten, jeneng Nabi ku benten jenengan. Niku wis Aisyah, Sayyidah Aisyah, ayu perawan turu ning ngarepe. Nabi rene ora engkek kok sampean gawe nggon pesolatan ana sajadah ana tasbih tapi ora tau digoni mboten. Wong suka-suka saiki ku sampean ya ngono Mas Arjen. Juga tok. Nabi urian sederhana, jadi sedikit sholat sedikit sehari konten mawon. Mulane nak Sayyidah Aisyah Nabi sholat, Sayyidah Aisyah tengah repe. Nak Nabi ngadeg, piyambake blojor. Nak Nabi badhe sujud, sikile ditek. Jadi sederhana ora gaya-gayanan ruang tidur, ruang sholat, sono ruko, sono sajadah, sono tasbih, jebule akeh sawange. Dua ya tok sakniki niku engkek tok niku. Riyen mboten engkek ngoten. Jadi Nabi nak badhe salat nggih salat mawon, Aisyah, Sayyidah Aisyah mangke nekuk sikile. Anu dinteni ora barbar. Akhirnya Sayyidah Aisyah putus asa, saking putus asane saya tidak mungkin bersaing dengan Tuhan. Karena Nabi anggere pilihane aku eling Allah apa eling bojo ya jenenge Nabi mesti eling Allah. Sampean meneh ada Allah saingi bojo ayu, bojo elek wis kadang kok. Setan bodoh sampean lu gampang lah gampang. Wis wae pol gampange lah. Nah, bodoh Nabi ku wis pusing perkarane Aisyah sing cantike ngono wae Nabi tetep nopo? Salat. Niku nak badhe pamit mbek Sayyidah Aisyah. Kula tak apal lho pamite. Sampeyan niru Nabi niru pamite. Nak iso niru tak warai ijazah.
Nabi nu nak pamit Sayyidah Aisyah lagi asik kumpul nonton. Dari ini ata'abbadu li rabbi, aku barno nduk ya, aku tak urusan mbek pangeran. Fataraktu hawaya li hawahu, jare Sayyidah Aisyah. Kemudian selera saya yang ingin kumpul Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu menarik, dia nganggo ganteng. Lu nak bojomu ikhlas wae, elek barokokan. Welek barokokan utange akeh, nafakoi 2000 wae jalo. Jadi cara pamit, mah aku tak tahajud. Yo beneran kan. Nabi itu ganteng. Ganteng. Orang duwe kredit macet, orang duwe macet gimana? Sampeyan ruwet kan sawangane sugih jebule kabeh napa kri? Ruwet kan ruwet. Jadi cara pamit tahajud kan bojo seneng kan? Ora tau sikatan, rokokan. Wes ruwet. Nabi niku ganteng wangi. Lah jenenge Sayyidah Aisyah ya perempuan gitu. Niku istilahno ketika Nabi sedang ngendikan dari ini ata'abbadu li rabbi, aku pamit tak ibadah. Disekseni Sayyidah Aisyah salat nganti isuk masyhur hatta waromat qadamahu nganti Nabi ku abuh. Saking suwene salat di depan istri yang sangat cantik. Dan seneng banget Sayyidah Aisyah dengan Nabi. Ora rabi kok sampean dipaksa mergo takdir mboten. Nah, ini jenenge apa? Fataraktu hawaya li hawahu. Kemudian selera saya tak kalahkan demi derekno selerane Kanjeng Nabi. Ini ku selera wa qurratu aini fis shalat. Bahwa nyamanku itu kalau sudah napa? Salat. Terus kula suwun masjid iki yo kepengen rame tapi ya ora usah berlebihan sampai porsi-porsi ibadah di rumah niku kurang. Salamin rapat ya, ampun sering rapat Mas Fatur. Rapat terus akhirnya ora tau rapat keluarga. Masjid sep mboten ate to? Ala ya serasa rapat. Mergo ana tersangkane. Biasanya masjid ora tau rapat tuh duit urusane Mas Agus, bangunan dia. Salat Mbah Maksum dadi. Engko ngaji Khalid. Kata ya. Ora tau ngaji. Dengan oke niki entuk hidayat. Amin. Kata. Terus saya ulang lagi ya. Terus masjid itu ada dua istilah. Masjid al-mustalah alaihi indal fuqaha. Masjid yang jadi terminologi para ahli fikih itu masjid yang nggak boleh orang junub, orang haid. Ada masjid secara linguistik, secara kebahasaan maknanya tempat apa saja yang kamu pakai sujud itu namanya juga nama masjid. Maknanya wajuilat lanal ardu kulluha nama masjid. Terus niki misalnya sama narani musola nggih monggo, darani masjid nggih monggo. Tapi ketika satu kampung itu tidak mendesak ada masjid ketiga atau keempat, memang sebaiknya nggak perlu jadi masjid jamek. Nama masjid jamek itu masjid yang dipakai apa? Jumatan. Tapi kalau sudah mendesak karena kebutuhan, syukur-syukur kebutuhannya itu karena meluap. Kebutuhan yang buruk itu karena saling konflik yang tidak saling mengesahkan, itu buruk sekali karena banyaknya masjid karena keangkuhan, merasa makmum ini nggak sah, merasa makmum ini tidak sah. Itu bertambahnya masjid berdasar keangkuhan karena mengklaim yang lain tidak sah. Kita jangan seperti itulah. Kalau mau masjid 2, 3, 4 monggo, tapi berdasar kebutuhan. Kayak di kota loh. Di kota itu kan ada masjid misalnya di kawasan UGM atau kawasan UII atau kawasan UI Jakarta. Mesti ada masjid bawaan kampung asli. Karena kampus itu besar, akhirnya juga bikin masjid. Nanti kalau ada departemen besar juga bikin masjid. Nanti ada pabrik besar juga bikin masjid. Ini kan normal berdasar apa? Lah yang ribet itu masjid yang berdiri karena anak kue Rono itu dianggap najis terus diumbah misalnya. Terus kok Khalid Rono fatwa fikih menyesatkan, ora gelem. Mane kadang Allah mau dados korban kena konflik. Maknane ta'ala iku maha luhur maha terhur. Yo ono wong saking fanatike ormas ta'assub cara Jawa. Sing sitok muni assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi Allah disifati ta'ala. Ta'ala iku maha luhur. Jadi assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kancane gak trimo mergo dekne iku anti nambahi.
punani kuna warahmatullahi wabarakatuh tambahi ta'ala. Akhirnya assalamualaikum warahmatullahi tanpa ta'ala. Leung ta'ala itu diarani panjang itu mergo warahmatullahi ta'ala itu dianggap kepanjangan. Malah dia nyanyi assalamualaikum warahmatullahi tanpa ta'ala wabarakatuh. Jadi dia ngeritik mergo ta'ala kepanjangan, akhirnya malah super panjang Mas Solid. Sesuai ini nak fatwa fikih Mbak Maksum ya di takono Khalid. Engko nak sesat laporno aku. Jadi jarang jamaah mergo ngerti nak jamaah iku. Wong niki guru-gurune niku kanca kula, dados sampe kula mesti rawani niku. Dekne ambek Gus-gus terus hormat aku kanca ya. Namun dados fikih itu tadi ya. Fikih itu kadang-kadang biar perlu dinut teman-teman nih gue bab muamalah. Kata saya sih kalau contohnya, nih bab muamalah itu cara Mbah Mun fikih kenemenan. Ya wow, wong wedok itu ora wajib dinafakoi, nak ragilem dikumpuli. Sing lanang akhirnya ngancam, nak ragilem dikumpuli gak nafakoi. Jadi Mbah Mun juga beda gak kan obat ibukian. Nah di Jawa itu tidak seperti itu. Masalah sing wedok ora gelem dikumpuli tetep dikai dhuwit. Wis biasa wae. Sing wedok kadang gelem dikumpuli, sing lanang ra dhuwit ya tetep ra dikai dhuwit. Dadi gak jelas lah pokoknya fikih Indonesia itu gak. Tapi itu bagus. Dawe Mbah Mun karena itu menjadikan orang gak hitung-hitungan. Napa mboten napa? Nah cara fikih jelas, an-nusus yuskitun nafaqah. Tapi itu gak dipakai. Masjid ki ngoten di Indonesia itu kuatah masjid di tanah sengketa, tanah gigi, kadang tanah konflik. Tapi kabeh nu saged dibalekno ning Allah Subhanahu wa taala kabeh wae pengiran. Mane wonten nate tiyang tanglet kula, Gus, Nabi Musa niku koyoke gak tahu diri, cilik di rumah Firaun, gede-gede kok nglawan napa? Makanya Firaun nate ngomong teng Nabi Musa, alam nurabbika fina walida wa labista fina min umurika sini. Cilik tak rumat kok gede wani aku. Nabi Musa cilik itu ngangge kendaraan kerajaan, ngangge fasilitas Firaun, semuanya milik Firaun. Nah, kalau sudah seperti itu Allah nganggo ilmu hakikat. Nak kowe nganggep Musa ngrumat, ya nak kowe nganggep Musa mbok rumat mbok donyamu, lha sing mbok donyane sapa? Mulane kadang ilmu hakikat itu dipasno wae. Lah ya nak Musa diundat-undat mergo dirumat Firaun. Lah Firaun dhewe nganggo donya sak menaki donyane sapa? Iku dongane Allah Subhanahu wa taala. Mulane nabi ku ora perlu utang jasa mbek misale Nabi Muhammad alite genate Abu Lahab derek kontribusi teng proses kelahiran. Tapi ora perlu utang jasa wong kabeh wae Gusti Allah. Tapi nak ono panitia masjid yang ono Khalid atau jamaah itu wajib tunda-tunda perkarane niki. Mboten nabi. Jadi angger sesuai fungsine nggih angsal napa? Tunda-tunda. Saged dilaporno lah teng kepolisian. Terus kalau cerita nggih kula suwun masjid itu ya rame tapi ora usah tenanan. Mergo angger tenanan mesti nyodok kebaikan-kebaikan yang ada di rumah. Wis kok sampean lah di kanca masa lalu. Ana wong iso omah kok akrab mek kanca, mesti bojone sing terlantar. Angger rabi terlalu harmonis mek bojo, mesti kancane sing terlantar. Wis mulane sedengan kabeh dadi akhirnya ra jelas kabeh. Kanca ya ora loyal, bojo ora. Tapi itu mesti nyodok, memang seperti itu. Mulane dawuh Nabi al-qasda tablugu, kowe iku gawe ukuran sing sedengan ya. Karena ukuran maksimal itu pasti ruwet. Kalau yang gerah wong kok harmonis mbek bojo berlebihan, mesti mboke sing komplain. Gus jok rabi nu sak ilali kula anak kula. Mesti. Tapi wong gak terlalu bekti mbek wong tuane, bojone sing komplain. Nah, terus ngeten niku amen rapat terus ning masjid kok bengi ning masjid iku ora iktikaf mesti pelarian. Mergo kula nu dikanca tukang jaga makam Wali Songo. Niku anggere cerita kula sampe niteni. Nak ziarah sedina Gus utangnya paling sakmene. Nak setulung dina utangnya sakmene. Sampai apal. Tapi nak wong normal stabil ya ziarah setengah jam saja. Pengalaman ya. Tapi nak utangnya akeh. Tolong dina. Mantap. Jadi sampai si jaga makam itu apal. Oh,
Jadi kalau suwon nggih nak teng makome wali nggih sak jam mawon. Mereka ada nganti sedina iku penjagane langsung nilai wis. Langsung diputus. Dekne yang niteni, iki damuk bojone iki utang iki kasus apal. Raine ketara. Iki kasus sama istri gitu. Sing jaga makam teng Tuban itu kan kata sing kanca kula kadang santri kula tak tahu. Wah, lucunya gak tau keliru. Ya nek kaya Mas Ardian mesti dituga apa. Cara rong dina ditebak napa nak. Guwaga kok jenengan ditebak apa. Cara nganti rong dina. Mboten ate alhamdulillah. 11 menit. Paling lama ya kalau kan Mas Agus kali bos. Oleh 2 menit. Mas Agus yang danu. Mau yang interogasi itu loh. Ini kan muridnya Gus Dur ya Saudara. Gus Dur itu seneng ziarah. Nyongkone wong ketika ditanya kan alasannya tawasul tau. Ditanya, Gus kenapa suka ziarah? Habis berteman orang hidup sering ditipu. Mendingan berteman orang apa? Mati. Masyhur zaman Gus Dur. Berteman orang hidup terus bodoni tok sampai kan. Mas Agus Kamu yuk. Kok yuk. Fitnah ya. Fitnah. Lah masjid juga gitu. Ono wong kok seneng masjid berlebihan nganti ra mulai. Wis. Jadi kabeh itu tidak boleh napa? Berlebihan. Karena di semua sejarah banyak sholatnya Nabi yang dibagekno di rumah. Ben rumah untuk jatah nopo sholat. BB bumi di rumah juga bumi ini Allah berhak mendapat nopo sujud. Waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus sholat. Nah dengan syariat Rasulullah disebut la taj'alu buyutakum kubur. Dua yang ngoten sami. Misalnya Mas Agus sange senenge masjid miliatan ditukokno masjid. Keseringan nyumbang masjid hak fakir miskin hilang, kok hak gurune hilang, hak kanca-kanca hilang. Jadi semuanya itu terukur. Jadi kebaikan melane sampai mustahik zakat kathah kersane wong eling, wong fakir ya untuk jatah, wong yatim, wong ibnu sabil. Misalnya wong seneng masjid, sumbangane masjid sampai lampu sing luarang kok kristal dituku 1 miliar. Lho yatim 10.000 ora kebagian saking kabeh orientasine iku masjid. Lah mlane dibina mbek fatwa-fatwane wong alim. Tapi niki sing ra dimasalahkan muftine iku jenenge Khalid niki malah. Niki. Boten tuh, Bob. dengan Mungkin kalau kursus ya. Mungkin kalau kursus ya. Cacat. Niki sampean bulet di. Ibang. Seribet. Sebut ya Pak San, parah budi. dengan hadir terus balik hadir. Wailah kalah. Terus kalau suwon ya, nanti komposisi amal itu juga nggak boleh berlebihan. Wow. Kalau niki tahadus ini, kalau nggak ada amplop niku kuwata. Amplop jatah masjid, jatah hakul, hake guru, hake yatim. Mergi kebaikan tuh harus disimbolkan. Nah betul-betul nggih lali, kadang bawaane konco ya men ketok, ya akhirnya sing tak entuk ya konco wong kroni. Misalnya kalau akrab Mas Agus kok sering mriki, wong kula kecelok kiai mesti di warungno sing larang tiap transaksi 200 300. Padahal umpama dikekno cah yatim 300 cukup satu bu. Nggih ngoten. Terus apa-apa itu kalau berlebihan pasti. Makanya agama itu harus disimbolkan. Supaya eling terus ditulis mawon. Ini hakul yatim, ini haknya guru, ini haknya keluarga. Makanya kalau Allah ngulang kebaikan diulang-ulang. Wa atidal qurba haqqahu wal miskina wa ibnas sabil. Wal jari dil qurba wal jari junubi was sahibi bil jambi wa ibnis sabil itu diulang-ulang. Ya nak sing ngurus masjid dalile men innama ya'muru masajidallah. Sampai man bana masjidan bana sampai kuweselen sampai wong dus apal kabeh. Mergo dalile amen man bana masjidan. Terus ya masalah jangan fatwa aja menyesatkan gitu. Maksudnya nak sesat itu sidik aja nemen-nemen. Nak sidik rasa dihindari wong insan makhluk khotok manusian. Apal ya. Terus kebaikan itu harus terukur karena kalau ndak itu pasti nyot. Ya wow contohnya gampang. Bangun masjid wis selera. Lampunya kok kristal pagar. Bila di sini maksudnya masjid-masjid yang dikritikan Nabi kan diantara yang didawono so akhir zaman wong berlomba-lomba bangun apa? Ini bukan masjid yang pokok. Kalau masjid yang pokok kayak saluran air, tempat wudhu, tempat sujud pasti Nabi dukung.
Kadang-kadang sudah berlebihan kan, masjid rabarbar, mugu bicaranya sudah selera. Wah, akhirnya masjidnya ber-AC. Akhirnya uang dola turun ning omah, mergo ning omah ora ono AC-ne, angger ngantuk ora ono apa? Masjid. Kula nek kanca santri takmir ya kathah, tak masjidku saiki rame, tapi kudu ngising ning omah mlayu mara masjid. Mergo WC-ne elek ning masjid. Apik. Bar zuhur mulai asar, ning omah ora ono kipas angin ning masjid ono AC. Jadi saiki kelakuane wong ya karena berlebihan tadi. Makanya hebatnya Quran, hebatnya Rasulullah niku apa-apa itu diingatkan. Makanya kalau nyebut kebaikan tuh wal jari, tonggo parek, tonggo adoh, kerabat, yatim, ibnis, sapi itu dihitung semua. Kalau enggak ya kita lupa. Karena kalau nunggu konco, mulai konco wali, konco ngalim, konco bulet, konco ora jelas itu tak lakoni kabeh. Mergo kabeh diberhak ditarbiyah. Mas Agus sih, wong kok tuku masjid ya keren. Tapi dia adik mufti. Tapi dari kalau sertifikasi ini, mungkin kamar mungkin kalau tes eling gak takribe gitu. Orang takribe dikerdusi dah kok. Masuk dibaca jal-jalut ya. Tetes sekolah suwon lah, meskipun Mas Agus bangun masjid, dia juga berlebihan karena ada haknya yatim, haknya fakir, nopo miskin, haknya sosial. Terus, nah sholat juga gitu, jangan mentang-mentang senang masjid, semua ibadah sholat kamu dihabiskan di masjid. Mau dawuh napa la taj'alu buyutakum kuburan, omamu jadene kuburan. Kulo nggih sering dimintai konsultasi masjid-masjid sing rame, Gus tolong jenengan nasihati. Bareng tak nasihati ngoten gak trimo nih. Kemudian kepinginnya masjid jare ke nasihat, dinasihati gak trimo. Aku tak gojlok. Engko kena isra pengurus, mesti setuju aku. Tenan. Bareng isra pengurus, masjid rapati rame kan gak isin. Nah, pas pengurus kan nama, napa? Tapi itu zaman Nabi diingatkan. Jadi seriyen niku kuwata sahabat sing asik salat ning masjid. Iku mbek Nabi malah wau dielingno omamu kei jatah salat ben ora dadi kuburan. Tapi di luar itu wonten hikmahnya tadi. Anak kita, istri kita ngerti nak orientasi kita itu sholat. Kalau sholatnya di masjid, anak istri kita kan tidak tahu. Uang tersiksa perkara wudune ngerasa gak sah, tersiksa mergo klambine najis. Tapi nak sampean ra tau salat ning omah, tersiksa wae jatuh kredit, tersiksa perkara mangan kurang krupuk, tersiksa kopi kurang pahit. Jadi akhirnya materi terus. Tapi kalau sampean biasa salat tersiksa kan, Bu mau salatku 3 rakaat atau 2 rakaat, kan keren. Cara dilungokno langit itu keren. Jebate perkara wis 3 rakaat itu tentang salat gitu. Lha dilungokno langit jare kiai alumni ndi. Ora usah sebut pondoke sakake. Debatnya perkara kopine kurang pahit. Sesuk debat nang kepingine tempo kok tahu. Ngono terus. Lha iki ngajine wae kok debatnya perkara. Jadi tapi nek debatnya salat kan keren. Keren. Kalau cicilan. Kalau cicilan. Misi-misi. Ya ampun niki mun wah mun kuwatan iki cara oh janjine nganti isa ya. Ya ya iki diresapi nganti napa? Isa. Pun nggih monggo donga bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya Ghafur ya Syakur. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam asma'in. Allahumma ya wajal hadal baita wa masjidaka ya wa ma'murun fi ta'atik wa ma'murun fi ta'limi haramika halali. Allahumma ya Allah ij'al hadal masjid ta'lim ya Allah li halalika wa haramika waj'al ya Allah ma'mur